Monggo kadang-kadang mriki ayo. Duduk duduk. Neneng Mas Kusut yo dipandekani Mas. Atas Budi, Mas Alek. Oh, Pak Artoni monggo Pak Artoni. Ya, aku rembiyen. Pak niku ngendikane Pak Alek mudine para dalang. Ayo, Wong jaman ngantari niku lek sing donga mesti jenengan to, Pak? Nggih, pancen kula dongane mandi ya, Mas. Amin ya rabbal alamin nggih. Alhamdulillah. Monggo paring dawuh nggih. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Puji syukur dumateng kersanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring nikmah barokah taufik hidayah lan inayah dumateng sedaya ingkang rawuh wonten ing wekdal rikalenggan dalu menika. Maliginipun keluarga agung saking penyanipun Eyang Gutaya Cermo Sudarmo ingkang ing dalu menika inggih menika mengeti utawi asung puji dedonga dumateng rohipun Mbah Putri Mbah Sutiem ingkang sampun murut kasidan jati mugi langgeng wonten ing alam barzah nampi kamulyan jati wiwit menika ngantos sak lajeng-lajengipun. Amin ya rabbal alamin. Nggih namung mekaten ingkang saged kula dongaaken dumateng rohipun Mbah Sutiem salajengipun Pak Alek. Pak Alek monggo Pak Alek. Robana atina fituna. Ayo Pak. Kula niku nak ndonga ngoten niku mboten iso. Lah piye? Lah pripun niki? Nggih wakil Hartoni niki mawon sing tukang donga ngoten. Ora usah ndonga Arab ora apa-apa. Lah niku nggih bakenipun kula nggih nderek ndedonga mugi-mugi hajat kelawan sedianipun sedaya dipun kabulaken saking ngarsanipun Gusti Allah. Nggih. Amin. Amin ya rabbal Mosok alamin. ngono tok to. Tambahi liyane sing lucu ngono lho. Iki mosok gak lucu ngene iki. Masa wis lucu era me. Aku wis kudu guyu dhewe kok. Nggih menika napa niku Mas Sudir ngestakaken dawuh menika saking wingking ngaten jurung puja-puji. Oh nggih Pak Sudir nggih sembah nuwun pangestunipun. Mas Edi nggih rawuh nika jane ning kok ora gelem maju. Nggih. Pak Subadi komplit sanget saking Pangkrongan saking Plausan utawi saking Pak Aris Magetan nggih. Nggih panjenenganipun Pak Kasno menika ugi putranipun Kanjeng Eyang Gutaya Cermo Sudarmo. Nggih. Mekaten. Nggih. Mas Medan Mas Medan Darsono monggo Mas. Nggih. Paring dawuh Mas. Iki liramu Dik. Nggih. Mbah nuwun. Semanten ugi nderek memuji, nderek ndedonga. Mugi almarhumah Eyang Putri anggenipun sampun manjing wonten ing tepet suci, mugi-mugi
dipunapunten sedaya kalepatanipun mugi saged mlebet kasuwargan jati. Amin ya. Allahumma firlaha warhamha wa afihi wa fu anha. Amin. Waduh, tiba kowe pucet gitu padha karo aku basa Arab mesti ra mudeng kok. Donga niku mboten kedaharan. Lah iki bijaksana. Bener ya, Bu. Bijaksana nih. Bahasa Inggris nggih saged. Ya, bener. Sebabnya pripun? Kula tak Jawa mawon Mas. Oh nggih. Gusti Allah mau preso ya. Maha prisa. Sapa wae siap. Nggih. Nggih. Menawi dipun titik saking tamunipun ingkang kathah menika Mas Yoyo Nggih. Lajange. Dados menika panjenenganipun Mbah Kung Gutaya kalian Suwargi Mbah Sutiyem menika ateges sambang layat jagong menika pancen seduluripun kathah sanget. SLG nggih. No, SLG. SLC menika. Lah sing jenengan ngendika wae sambang layat jagung Betul SLG. nggih. Menika bis Mas. Terus STJ kok gini kok nggih. Kaya jamu. Nggih. Nggih. Dados pancen kula nyekseni kula riyen ket cilik pinten nggih? Kelas 6 niku pun ngengerten mriki Mas Yoyo. Oh ngaten. Dados nggih, dados Sik jere buwe dadi mantune Rasido piye maksude kuwi? dados kula riyen niku meh di sekolahne ten Ngawi kali Bapak Suwargi Mas Yoyo amargi nggih. Memang dari kecil kula ten mriki lajeng rencang-rencang kula salah setunggal nggih nika Abai Kirun nika, tapi sing nyaron nika sanes Abah Kirun Medion nika. Celukane nggih Kirun nika sing nyaron nika. Nggih. Pancen kathah piyayi-piyayi seniman ingkang lahir di Mbasri mriki. Mugi-mugi ndedonga wonten ngarsanipun Gusti Kang Karya Jagat almarhumah Mbah Sutiyem manjing swarga langgeng dipun apura sedaya kalepatanipun nalika mapan wonten ing alam donya. Nggih. Lan ugi sedaya keluarga ingkang dipun tilar dipun paringi kesabaran ketabahan. Amin. Nggih. Nggih leres putra wayah mugi-mugi dipun paringi saleh-saleh. Amin nggih. Mas Reza niku alhamdulillah Kersa mayang. Mbah Kongipun dalang, Mas Reza sakniki senanipun balapan, Mas. Terus boten dhewe nggih mayang barang. Wayangane kados Mbah Kungit blejet, Mas. Nggih. Wonten Kendal niki wonten conto kalih. Nggih. Napa? Keluarga sing harmonis mboten tau padu kalih bojone. Loro. Wonten kalih. Setunggal. Setunggal niku Piyayi Basri. Sinten? Loro. Ingkang angka kalih nak mboten klewu Piyayi Simo. Wah. Striker Barcelona kuwi to? Striker Barcelona. Alexis Sanchez. Masuk iki togo kudu dua. Oh, Mak teratap tak kira nek Pak Alek. ayo sampean. Walah. Aku bendina karo Yati padu ae. Lah wis ora padu malah ora apik. Jadi bar padu ki laris. Kuwi pakeme tek apik men kuwi. Ngantos didukani kali Pak Puh Gutaya menika. Pripun? Ha nggih. Kuwi iki nak padu bar padu laris mbok kowe ndang antem-anteman pisan wae. Ben padha matine ngono Mas. Niki sing sewantene mening Mas Hartoni niki. Nggih, syukur menawi nun sewu ingkang slindru songo syukur. Bahwa menapa kemawon derek mangke dipun jumbuhaken kalian pamundhutipun Eyang Gutaya Cermo Sudarmo ingkang ngersakaken menika langgam rengu. Nah, menika nggih. Monggo. Langgam rengu. Derek Aku mawon urung bendang urung tau lendru. Urung tau sinau. Bol. Nggih. Dandang gula lah ya kenal. Nggih. Ditata sik anu Mas, suarane ditata mergo piyayi kathah mriki. Pamedare. Mboten ngangge banyalan omong dhewe ngono. Ha iya. Nggih. Omong dhewe ngene kulina wae. Niki anak masipun Pak Puh Gutaya. Oh, nggih. Nggih. Napa-napa janji mboten Hartoni nggih mboten. Pak Hartoni Purbocarita. Wah, nggih. Nggih. Ya, Pak Hartoni. Rasa disingkat. PC. Pak PC. Wasitane ngati. PCX. Bokonge sing gedhe. Cumantaka aniru pujangga dahat muda ing batine Yo nglerek, Pak Alek. Lerek to mosok aku dhewe. Marmo kedah ginunggung ana.
marmoket takit nonggong Datan weruh. datan weruh trahangge semi Nggih, monggo berkahipun Kang Mas Midot Darsono. Nggih. Rumeksa Hameksa nggih. hameksa angrumpaka basa kang kelantur Mas Putut Tutur Kang Katulo-tulo. Lulusan isi ora apal putut ya ora. Belum pindah Mas Ani. Kita dendang gula malati. Tutur kang katulo-tulo tinalaten rinuruh kalawan ririk niki wong papat napa kula tok bareng kur nggih Lah bareng kok sing ngeblong sapa? duka Ngeblong bareng malah ora. Prepadang ing sas mito Yen sok midhangetake Pak Anom Surata meneh angger songo niki mesti metu nggih sulukan niki wau. Cakepan niki wau nggih. Nggih. Pak Mantep napa gigi lho Mas? Lah nggih, nggih. Ini sing asring dhewe Pak Anom. Oh gitu. Nggih, nggih. Pak Anom sinten? Pak Anom Wijo Kangko. Ya Pak Anom Surata sampean niku ora ngumpani tak kepruk engko ora. Ayo senengane nggih. Nggih. Menika sinten ingkang badhe dipun? Monggo salah setunggal ibu-ibu sinten nggih langgam anu sing bawa Pak D Alexis Sanchez nggih. Alexis ya. Nggih. Iki mau piala dunia Ayo lho. ndang padu, ayo padu, padu. Alexis Jolodoro. Wis ora pate iso. Nggih. Menika ingkang nembang ingkang garwa Budi Yatmi. Yatmi, kangen Budi semanten jenengan dan tak goleki mau Agung nang endi kaya temu ndi niki Pak Tulis. Semono gedene. Mas Agung. Oh teng Mas iki. Agung tanggapan ning. Nggih. Tanggapan lho. Campur sari. Campur sari. Napa-napa wong yo penting kesenian kok nggih.